suasananya di studio Halal Bihalal Radio New Muhammadiyah Kediri. Yuk kita nikmati kebersamaan. Seru banget, acaranya meriah banget nih. Wah, ya. Seru banget acaranya. Wah, wah. Mak Martin, Mamu Sringah menikmati Jan. Wow, kakek. Mantap, Mak. Opake ora mana lah goreng mantap. Wah, kok kula mboten damel ndak iso aku gawe tape iki. Wah. Opake asli kelahiran Kota Madura. Oke. Talenta dan mempunyai suara merdu telinga. Ya. Dan mempunyai bokong semok se-Jawa Timur. Bah, susah bokongnya sing semok. Aku lho gak semok ya, Kang. Lah pripun jajal? Lah iki kakang aku sing ganteng dhewe jajal. Oh, sapa sing ranu? Ini suasananya. Oke, wes monggo monggo monggo. Ya ini suasananya. Mi, mantap ya Mi ya. Oke. Kediri ya. Dengan tulung agung lho sede. Dalem nika Pak Muji, sampun kula suwune anu Mbak Iza. Kalih ngoten. Kang dereng nasine mau Pak Muji Kang nggih sekedap malih. Sik. Aku tak bekong. Piye kong keturun mau pripun no? Anu mancing. Bah untung nek apa ditinggal ndahne kong pripun? Mancing. Ndakne yo nang elek kabeh. Ngoten. Oh, kabeh nyedane ndak oleh ngono. Oh, alah. Kong, jadane sampeyan keturun ditinggal ora sida teko Mahameru Kediri. Lah nggih. Lah wis iki, lah wis kadung ngene. Bah, bisa iki engko sida semaput. Tindak iso turu ti engko sampe jan bikin kok ora iso turu susah sapa engko sing nuru-nuru jal. Wis kadung ngono ora ndelok kelingan terus e. Domo nggih lho pangoten niku jajal. Lah, ditinggal
jajal piye ngene iki. Artise Tulungagung Jombang Blitar. Niki ndak foto kok. Cemet. Cemet. Ya ini Kang Jain to niki. Kang bida jam pinten Kang wau? Aduh jam 9 tasih bida saking Tulungagung kok. Ruang direktur. Nggih itu ya nggih jenengan. Nggih ngono engko mangke Kang sekedap nggih sik tak mantun niki. Pak Bunur dodol, Bu. Pak laris. Alhamdulillah. Pun mboten mawon, Bu, mangke mawon. Bu, muga-muga barokah nggih. Dodol sing kuasa sing bales selaris mandlah. Didah. Iki janan. Mantap jiwa iki. Dong aku dengino di sandeng. Kula nang buritan sampean. Lah kula nang sekolahan lho Mak wingi pasan. Ya pas burine nika dalan kidule. Pas jam niku kula tasih teng mriku kan enten anu ngoten to Kakang kula telepon. Telepon bali arepe mlebu nyang Ndloto. Lah nek pilih anu Mak teng mriku langsung teng anu JLS Dugi Ngetan Pucang Laban nggon sana iki teko nggon. Oh ngaten. Memang belum Pas jam pinten Mak? pasule jam 2. Mau jam kali tasian. Nih suasana studio. Terus lah. Nah, ya enggak. Ya ki memang dukun lho, diombe. Diombe kuwi mak dukun lho. Nah, didamoni disebul Mak. Mak disebul Mak. Kok mari kowe mbah dukun yo. Wis ning kene yo. Lho. Bar disebul manten ta? Nah, napa dene iku, Dek? Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.